kowe sing duwe omah kok mung meneng wae iki apa kira-kira patut? Njur sing tok karepake piye? Maju perang. Bantunen rakamu Mandura. Apa kira apa watake Baladewa? Yen ora ketrima uripku aku mbantu karo Baladewa malah iso salin mungsuh. Mergo tata carane wong perang yen pancen ora njaluk pambiyantu kok melu-melu maju ana peperangan. Kuwi tegese ngrusak tatanan padha karo ngilani dadane wong tuwa. Yen dinalar nganggo aturan pancen kaya ngono, ning yen rakamu Mandura ki ora kok belani. Mongko Hamsa mati dilangkai Dimbaka urip meneh, Dimbaka mati dilangkai Hamsa urip meneh. Ora ana rampunge tan murunga kadang sepuh Mandura bakale kentekan akal, kentekan kekuatan. Yen nganti Ratu Mandura cilik lara gedhe seda kowe sing dosa. Yen aku maju perang ngewangi, yen Baladewa nesu sapa sing tanggung jawab? Sing tanggung jawab Ratu Ndarawati. Jangkai. Sapa sing mateni musuhku iki? Le Petung wiwit soring glenik karo aku. Bareng Petung dadi kok digaglak wong iki. Iki Hamsa Dimbaka sirahe ambyar. Cetha cara kaya ngene mendhi wong Jodipati. Werkudara mandhek kowe urusan karo wong Mandura. Sing mateni Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Wah, aku. Karepmu piye? Kowe ngilani dadane Ratu Mandura, apa nduk anggap yen ora kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kuwi mau? Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura? Apa kowe ra kelingan kowe mbiyen pinter perang godhog sing ngajari Ratu Mandura, bareng pinter arep njajal gurune, ya ngono piye? Mumpung disukseni wong pirang-pirang, ayo nyododo ndi dodo. Baladewa apa Werkudara sing gilang-gilang kuandane. Ketokno kaprawiranmu, ketokno kadektayanmu.
Hei, Werkudara. Aja gembila mustakamu, aja wong cilik getih wedi mati. Kowe tinggal gelanggang colong playu. Tandha lamun to kowe kaya wong pinjungan tanpa daya babar pisan. Nyata ngaku wong perwira, tanding ana ki Baladewa. Iki piye to iki? Ubur-ubur ikan lele wong tuwa nek dijunjung le. Senengane kok. Lah Kresna, kula kok Prabu. Mesti Werkudara tumindak kaya mengkono sing merintah kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Pancen kula ingkang utusan dumateng Werkudara. Karmu piye nyepelekake karo Ratu Mandura? Nyuwun pangapunten sampun ngantos klentu ing panerka. Koko Prabu Mandura menika piyai sepuh. Nadyanto Sura Sekti Mandraguna ning wajibe wong tuwa niku mboten kok peperangan. Ning cekap mangestoni dumateng ingkang rayi Pandhawa kula kinten sampun mulya sanget sugeng jengandika. Sedaya mangke ingkang rayi ingkang badhe ngrampungi yen apa-apa sing ngrampungi wong tuwa banjur besok kapan sing enom ketok labuhe. Tatkala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring kayune Purwa sejati
ilir-ilir tandure usumilir kang ijo Yayi Werkudara Jlitheng Kresna kakangku piye Yayi Parta kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu nadyan to ripalungguhan iki Hamsa lan Dimbaka wis sirna ning ibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot merga ripalungguhan iki syarat sesaji ingkang pungkasan ingkang kudu diwujuti ya kuwi kurban Narendra Hambek Angkara Murka kaya kang wis ndak sebutake ana ing pasewakan mau ya kuwi Narendra Giribajra Prabu Jarasandha yen pancen kaya mangkono ripalungguhan iki sing dikersakake Kakang Dwarawati kepiye mung bakal tutwuri ditata rasane diweningke ciptane merga kaprawirane Jarasandha kuwi ora kena sinangga enteng. Sithik kowe tak jarwani. Jarasandha kuwi yektine dudu wong sampurna nanging dumadi saka bayi ingkang separo-separo dibuang dening bapake banjur ditemu dening wewe ingkang nama Nyai Jara. Bayi separo-separo mau digathukake malah bisa urip duwe kadigdayan ingkang ngidap-ngidapi nadyanta yen disawangki Jarasandha bagus anteng lan jatmika ning kala mangsa wong ki yen meneng malah sok-sok kejem nyat langening kalangwana klara panta moncar tinon ler kakoneng suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiko ing nuninggih Koko Prabu Ndorowati greget osi ing manah kula gadah gegayuhan anggenipun para Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya boten namung kangge srana mulyakaken golonganipun para Pandhawa nanging sak saged-saged mulyakaken dumateng para kawula jagat sak isinipun. Bener kang dadi ucape Siadi. Mula nadyanta para Pandhawa ki perwira, para Pandhawa ki waskita, para Pandhawa ki digdaya.
sing jenenge wong pinter, wong ampuh, wong digdaya, wong sekti tanpa guna, lamun ta uripe ora bisa migunani tumrape bebrayan agung. Ayo Budha. Nata Kresna lan ngandika Duk Yayi Prabu Haywa. Sungkawing tias mring solaing renira. Kuma sunya pratangga windu wiyat hamun-amun lirku mampang maletik mancolot baladala babar pisan ora nduga mono kadang-kadangku Hamsa lan Dimbaka wis prapeng lina ketrajang kridane panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara ya ning yektine Prabu Supala Narendra Cedi bisa nggagapi marang lelakon iki ngibarate omah Pandhawa wis kropos doyong ning merga saka gurune Santosa ya kuwi Ratu Ndarawati mula dadi perwira tetep tak tamatake lelakon iki yen nganti glandang sedane sesembaku Prabu Jarasandha tak awut-awut negara Ngamarta.
Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame kegocekan kae-kae rambulane yen disawang mangawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore ketok asale saka telan mata ngantuk iku tambane apa ala-ala ketok asale saka telan yen ora petuk atine rada gelap aja ngono mas sekali lagi ketok asale saka telan mata ngantuk iku tambane apa ala ketok asale saka telan yen ora petuk atine rada sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para sutresna budaya. Manut jam kula menika meh jam kalih parandini tasih kathah ingkang kepareng mengapresiasi mirsani lan nenggani kiprahipun kula sak kanca madangkara ingkang mituhu dawuh pangandikanipun para pepunden dalam rangka peresmian Hotel Merkur diselenggarakan oleh Sukses Jaya Group dipun pandegani dening pepunden kula Bapak Harsono Lokito sekalian Ibu Eli dasaripun dipun sengkuyung kalian Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono sumrambahipun sagung para panitia kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami menawi dalu menika kula mboten sowan wonten ing Hotel Merkur menika satemah pecah rekor kula selama Februari jebul nganggur mboten ten pundi-pundi. Alhamdulillah menika saged sowan kena nggih sangu poso. Poso pos niku berhenti, so niku rasa tegese ngeposke rasa. Hakikat
berpuasa adalah mengendalikan hawa nafsu. Yen perkara luwe, perkara ngelak niku nuwun sewu kathah ingkang nglampahi. Ning sing angel dhewe niku nyibarate wong perang dudu perang karo wong liya, ning sing aba dhewe kuwi merangi karo hawa nafsune dhewe. Nah menika mila kula keluarga besar Sanggar Seni Madangkara ngaturaken utawa selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan untuk yang menjalankannya wabil khusus dumateng warga ageng ing laladan Kota Madiun yang tercinta. Mugi-mugi ibadahipun tinampi dening Gusti satemah wontenipun namung berkah lan barokah. Ngoten. Waranggone ingkang sowan menika wonten Jruk Lukmat Monem 78. Nggih. Tak kenal maka tak sayang ingkang pinggir dhewe menika njawi piyambak menika Mbak Lia Sundari, bukan asing lagi untuk warga masyarakat di Madiun. Anggere jam 12 awan ceklik ngoten nyetel TV, banjur gelombange dipaske Sakti TV, mesti teng mriku wayangan limbukan utawa gara-gara. Dalange sinten Bapak Ibu? Nggih. Kula sak kanca Madangkara matur nuwun katresnanipun menika Mbak Lia Sundari ingkang miten saking Sragen. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang miten saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Menika gawan kotak mboke truk kecuk. Mboke anak-anak kula ingkang kula kanthi sowan mriki Mas Gelar Pamayang ingkang ngladeni kula niki kalian genduk rangkung Basundari mumpung sesuk prei. Kula jak mriki men ngerti kaya apa to alang ujure bapake le nyambut gawe. Ngoten niku. Kalajengaken nglerek melih menika Mbak Okvalica nggih made-in saking Surabaya ning gandeng menika kegiatanipun utawi aktivitasipun menika berkesenian kathah-kathahipun mapan wonten ing Surakarta mila nggih ngekos utawi tinggal sementara mapan wonten ing Solo. Nah menika niki kalih mboke niku pun dititipke Bu Kesi mangsa bodho. Mbak Kesi iki anakku Okva iki piye le munggul wentah jakan wayangan apa piye ngono nggih nyatanipun nggih kula jak ning kala mangsa nggih mboten saged mung nyatane sakniki ingkang membidik Okvalika menika kathah sanget ingkang tresnani dumateng Mbak Okva menika kathah ing alhamdulillah dalu menika pas istirahat merga menika waranggana multi talenta kejaba pinter nyinden menika nggih ahli mbeksa malah profesi utama menika pancen ya penari lah menika. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu ingkang aslinipun saking Kota Tahu Kediri ingkang tinggal utawi ngontrak wonten laladan Solo Raya menika. Ngontrak menika statusipun piyambak ning kala mangsa nggih wonten ingkang ngancani teng mriku. Nggih kanca kancanipun ya Mbak Winong ya Nduk Umi menika dolan mriku dan lain sebagainya. Mbak Birgita kalajengaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Aku melu marem, aku melu seneng wingi nderekke Mas Rudi Gareng neng Sumatera utawa laladan ngendi wingi iki live streaming. Wah, bintang tamu dheke wong loro ya. Melu syukur, melu seneng. Rekake le munggah panggung ya dalange wiwit barang dheke lagi munggah. Wis ora apa-apa, mbok menawa saka adohe kesel awake niku kudu ngangge leren. Mbak Winong kala wau saking laladan Tulungagung kalajengaken genduk Umi Hafifah menika penghuni wis marangkung kos kagunganipun Ibu Sukesi Rahayu menika. Rumiyin ingkang dados anak kos teng mriku namung Umi Hafifah ning alhamdulillah sak menika saya tambah. Dadi upamane Bu Kesi nganggur le nyinden terus le dadi dosen ndelalah tunjangan kinerjane niku mboten medun iso njagake dhuwit kos-kosan. Alhamdulillah mumpung duwe rezeki ya nggih samben apa ya sempulur dadi dalang terus apa arep dadi sinden terus mesti ana watese terus disusul generasi peneruse. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban wah iki ngatasé bintang tamu no rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jane yen genduk niken pun kula bebas. Nek wis to nduk bebas nggih seragam apa wae.
ning dheweke le kandha niku mboten pede yen mboten seragam padha kalih kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi, gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki lho anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca kancane. Ning janjane mboten perkara seragam, sing jenenge bintang tamu niku babakan kualitas, mboten dari bentuk tubuh maupun dari nuwun sewu agemanipun. Ning kang wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi renane penggalih senenge pikir para sutresna Buddha sing racake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kalian Niken Salindri. Luar biasa. Kaya ngono kuwi. Bocah sik semono parandene janjane ngene pamane bar limbukan ngono kula pun nembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul ki mawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih ora apa-apa ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntadi bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng sutresna budaya Kota Madiun mila nadyanto meh jam 3 Bu Niken Salindri tetep jenak pinarak ning kene lho ngono Niken. Kalane dadi ibu kok ya nggih. Sik ben leren dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sangu poso Bu Kesi sampean mang nembang malah nggen gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caos wekdal wong nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika welah temenanan. Tebih saking Kediri nusul Nadia niku saking Ngawi nggih do nusul matur nuwun. Jan kaya ngono kuwi. Bu Kesi, geng dalu Bu Kesi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun ngene iki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawi penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton tasik kuatah sanget. Pramila matur nuwun nggih Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntadi dalu niki. Kuwi ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap Madangkara rene mesti teko kuwi. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Sak rombongan kuwi kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir kene iki. Ento njaluk sangu watone gelem tak lone dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah Taala. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah. Ning jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban Sesideman mungkin kersane anak-anak kula. Oh, beres. Kula tak sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe ambal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rejeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, waranggana yang pernah viral pada abadnya. Alias sinden jahiliyah. Mboten ding, mboten. Sutresnane tasih kathah, ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, rumah saku malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta Bu? Hah? Tambah ayu ta Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula Bu, saestu menika Pak Cahya. Sebab apa kok wedi? Wedi no, mengke mergane lek napa nggih? Nakal ngoten niku nggih. Niku mengke mboten kula angsali tumbas rokok. Lah dene kalahe mung kalih rokok niku Pak Cahya menika.
Ngoten niku. Nek mboten ngerokok pun bingung dhek. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken, Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokoki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Mangga Bu Kesi sinomipun parijata katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Mangga Bu. Sawung galing sawung rono sahabate lan salate zakat Sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu.
Pamundhut saka Mbahna Kulit, Truk, mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu suwanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbahna Kulit sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah ya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe ugi kulaturaken dumateng Bapak Marsana Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsana Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur nano ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados. Gak boleh pangeran, sholat hati.
Nduk Niken, ya Nduk. Wah. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, mah. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka Nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Ndek wingi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi kok. Nggih, apik-apik pancen Nek kaya ngono. disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumenenga to, Nduk, Ken Nggih, santai nggih, Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ah iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Pak aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana, coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iki iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Seragen kuwi. Oh, Nggih. kiai kuwi, nggih. Gurune Niken Tirasel. Guru. Ah iya nggih, matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Ya dibawani, ayo. Putri kangsu lesteng warni Sone bapak piye kan? Sone bapak. sone Estu niki apik Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan.
Aja kok sawah. Mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan bapakmu. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Nggih. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bu Kesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mungan. Ayo. Nah, ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano. Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya sir kuwi arep Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Tenan. Sing bener to? Sing bener duk pranggung. Nggih. Bismillah. Druk perang brong. Pak, lah Duk pranggung. Duk pranggung bajana Ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo ngguguk Bagong ora. Mbebelo nduk, ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira ya. Tan ngira Sri Huning. Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora ayo. Gugur. Mongko musti kaning tuban Alhamdulillah sik kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos
Tong. Wirat Maya putrane ro. Dane. Regentong. Prang tak tulung ketak prang tak. Dane dah, dane dah. Tang. Kita. Rinani. Nganggoman. Wah. Iki lek jan ngendhangi niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngerti tenono ngene iki. Nenone ndat langsung ngono. Langgam kok ndat padake perange ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih, mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih, sungkuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Katresnane wirat maya dinampi dening Sriune tulu ditak sanadyan wakasanira prapten lena Sapaya pati marang Raden Wiratmaya ambos prasaja anang berhenti Sri Hening datang kreta kang rinita putrane sira lawe ati patitu Sri Uning putrane ati wangsa pati nalikane Ageng
kasih. Aja lenggah sik, Nduk, Iya. sisan. Nggih. Saya ganti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Ayo. Iya. Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Yo ngene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pake. Ya. Bawa Bapak Semar. Yo. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ayo. Ayo. Kiter Sumilir. Ayo. Ayo, coba. Ya berdiri yuk. Ayo. Kerja. Ayo. Ayo, mongan, foto. Tenan, ya apik tenan iki ya sinden. Kowe molat-molat kaya batangi turu to nang kowe iki nang. Keram Pak kakinya Pak. Gerigingan Pak. Gerigingan, oh ya mergo kesuwen linggo ya. Kesuwen linggo. Ah ya sorry. Engko bar iki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayonmu. Enggak, Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih. Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pripun, Pak? Nggih, sehat nggih, semangat nggih. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita oke. Oke Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Jujur. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendhak lho. Alah, kuwi terus mesti. Gel aku. Terus yen kene kayak Ternyata emoticon. semua ya. laki-laki itu sama. Guyon, Nduk, guyon. Malah serah percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Ngono kuwi. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya. Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya Iki pencitraan. omongane Jiro Luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mula. Nek aku aman berarti ya, Pak. Korban Aman aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora. Nggih. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karon sene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Oh, Kan kudu ana audione. Latihan ya. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ayo, ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madangkara ya kiter sumilir semoga aso. Siap, maaf, maaf. Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Wah, ra wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya Ping ta arepe padha piye? wae. Iya. Mula sing ati-ati lek golek calone sing ati-ati. Kangge iki sing lanang sing ati-ati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki Aku kabeh. ya. menjadi takut tambah dewasa ya, Pak. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Enggak, betul ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh dheke yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama Kinopal. Ayo. New Madangkara. Waduh. Madangkara music. Gonanku ini. Mas Hafid Mahendra Tugeng Laras Mas. Iya.
Ki Dalang Suryanto Karanggede nyuwun pangestu Bapak nggih